Thank you.
mangkene do perang ana sing mati. Hah? Alo bali mawon. Iki dudu bapake Satrio. Dados putih. Aku tak gawe mangilan awu malek ki wis gedhe. Di tadi se, sik kono. Tak adepi tantangan.
Oh, jadi kowe wani to karo aku? Yo kene ora. Munding kesumo. Pancen ora bakal tak selaki maneh. Ndak akoni. Nganti anane aku maju ning satengahing palagan. Aku ora nrima ake kalamun Kadipaten Purbalingga dinggo ajang perang karo pawongan ingin saka pejajaran. Mula ingkang kuwi iki tiwas kebeneran banget kalamun ing kene aku uga wis bisa tinemu marang senopati saka pejajaran. Mergo sumpahing atiku kalamun aku durung bisa kelakon mateni senopati saka pejajaran aku ora bakal kondur ana ing Kadipaten Purbalingga. Mula ingkang kuwi munding kesumo bareng aku ngerti Kang Madeg Senapati saka pejajaran piyayine iki Kang Slira. Yen disawang pasuryane bagus, pitiksa iki Kang Bro. Pasuryane bagus. Kulite kuning kaya ngene. Yen diajak peperangan kok eman banget dadi. Jenenge perang. Cilieng kuwi bakal lara gedene tumekane pati. Yen senopati saka pejajaran munding kesumo jur dimusuhi jur diperangi. Rasane eman banget ya Jaji Galosari. Mula ingkang kuwi senopati munding kesumo saiki api-api ana tendhae. Iki pancen ana dalan. Ana sarana kanggo ngrampungi perang Purbalingga lan pejajaran bisa kasapit. Waton ing kene kowe lan aku kudu nganakake cara bedamen wae. Kowe becik. Sedya ing utawa. Peperangan kuwi kejem. Iya. Ingkang kagungan perkara antaraning pangarso negara lan pangarso negara. Nanging ingkang dadi bebanten para kawula ingkang ora mangerteni kentang kinculing perkara ya awit saka dumadining perang mula babar pisan ora kinira-kira yen sliramu sang putri sakloron nandhukake pangajap nedya pengin bedamen antaraning pajajaran lan Purbalingga. Ya bener aku banget yang kuyuk. Jur carane kepiye? Apa aku panjenengan larapake ana ngersaning pangarsa ana ing Purbalingga? Oh, aku kudu kok sewanke. Nganakake pirembugan kang gumathok. Ayo, tak derekake. Dudu kuwi sing tak karepake. Jur kepiye? Aku nganakake cara bedamen perang ing antarane pejajaran lan Purbalingga bisa kasape mandek kemene wae. Wicarane ora jur aku kok larapke nyang Purbalingga kuwi ora. Yen mung cukup kaya ngono, aku ora seneng. Durung bisa kelakon kekarepanku. Mergo anane aku duweni cara bedamen. Sejatine ing kene aku uga duweni pamrih marang kowe Senopati Munding Kesumo. Pamrih opo sang? Pamrihku perang bisa mandek semene wae nanging awewaton Munding Kesumo gelem mundhut garwa aku lan diajeng Galosari. Waspada
Ayo bareng-bareng caos kurma. Ana ratu gustine dewi-dewi. Perkara negara. Aja ditumpangke ana keperluan kapribaden. Peperangan durung ana kelampungan. Aku lan Kang Slira padha-padha dadi dutaning Pajajaran lan Purbalingga. Sing wajib nganakake bedamen kuwi pangarsa Pajajaran lan pangarsa Purbalingga. Bener, dadi dudu senopati lan senopati. Aku lan kowe kuwi mung sadengko nindakake parentahing pangarsa. Lah yen nganakake bedamen apa ora jeneng aku lan Kang Slira ora caos kurma ana ratu Gustiku lan sesembahan thank you.
Nyi Kakung kuwi aja wangkel-wangkel. Sesilene mau. Aku Galuhwati. Galuhwati. Galuhsari. Galuhsari. Piye Kang Mas Munding Suma? Putri Galuhwati lan. Ora ketang mung sak kabuhan. Pindaning sawung sing lagi taru. Ayo padha dibogak. Apa sing tak karep? Sawangan prajurit Purbalingga padha pating baling krah kuandane. Iki ya mergo perang lan prajurit Pajajaran sing padha gugur. Aku lan antarane panjenengan sakloro. Iki ingkang dadi cucuk ing ngalih. Apa ya patut para andan padha adus getih jur kakulan kuwe mung langen sukan. Mula yuk diayati tetandingan. Nanging ana tatanan ingkang tinamtu. Tatanane? Sapa mengko ingkang kasoran ing yuda kudu miturut lawan sing menang. Oh, dadi kowe nganakake tatanan. Sapa mengko nggone panding kuwi kalah kudu manut karo sing menang. Mbok ora perlu dadak nganggo tatanan ingkang cara ngono. Mergo apa? Senajan aku kuwi wanita, aku gondreni kasekten ingkang banget linuwe. Aku percaya. Yen kowe nantang karo aku, yen kowe kepengin coba-coba karo aku, ndak kira kowe ora bisa kelakon ngalahake anane Galuhwati lan Galus. Katimbang kowe mengko kalah karo aku, mbok wis becike. Api ayo aku wong loro dipundhut garwa mbak. Ya kaya ngono wae. Wong perkarane to ya sumo. Hicet. Munde ke sumo. Dadi tenane kowe ora kena ndak eman tenan. Tak rewangi ngemis-ngemis katresnan ingkang kaya ngene. Aku wanita ora depisen paribasane ning nyatane. Setitik wae kowe durung bisa nampa katresnanmu. Aja seneng atimu. Dumeh ing kene kadangku Galuhwati wis kemekaning pati. Jur aku bakal mundur sajangka mergo aku wedi ngadepi karo kowe. Mundung kesuma. Kadangku Galuhwati durung kemekaning pati, matur ing kene isih ana aku. Mula sawangen buktekake. Diajeng aja mati. Pati Pejajaran. Oh nggih, sampun. Gelut. Sampun. Matamu aku.
Nadyan kok bocah wadon kakang Pati wanita ning prajurit wanita ning prajurit wanita ning pejabat mati Senopati terus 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 mati Senopati pejajaran. Senopati pejajaran iya mati mboten malah kula ingkang gumlebet nanging rahayune wonten diajeng Galuh Sari. Sinaosa kula menika wanita ugi anggahe kasekten. Diajeng Galuh Sari ugi anggadhahe kasekten. Kula dilumpati kalian diajeng Galuh Sari. Lajeng kula gesang malih. Ning kala mau Senopati saking pejajaran ugi nan ngawontenaken tatanan. Kula rumaos kedanan kalian Senopati pejajaran mergi Senopati saking pejajaran mriku piyayinipun bagus. Tatananipun Senopati saking pejajaran mriku tetep ngajak memusuhan kalian kula. Ngajak tetandingan kalian kula. Sapa sing kalah kudu manut karo sing menang. Neneng kula niku pikantuk kemenangan. Sing menang kowe. Mergo kula dilumpati diajeng Galuh Sari kula saged urip malih. Ateges Senopati pejajaran menika ora kalah. Kula badhe nagi janji kalian Senopati pejajaran kedah manut kalian kula. Ning kundhonipun Senopati saking pejajaran sampun oncet nilaraken kula Kang Mas Linggo Buwana. Awang sulane. Monggo-monggo. Galuhati Galuh Sari. Nggih Kang Mas. Kowe ora usah matur ngersaning pun Kakang, pun Kakang wis pirsa. Oh, panjenengan kan. Kowe tumindak apa wae pun Kakang wis ora kena kapusi. Nadyanto tembomu mubeng minger. Ya toh? Aku ngerti yen kowe sejatine kedanan karo Senopati saka pejajaran. Kaya ngono iki dudu watake pendekar, dudu watake prajurit. Ancasmu pamit lan pun Kakang iki apa coba? Ngadani peperangan. Nih sawise kowe ketemu karo Senopati saka pejajar malah kowe gandrung kapirangu. Kaya ngono iki perang isin-isine pun Kakang kaya ngono. Panjenengan menika sampun duka ta Kakang? Ora. Panjenengan ya pirsa. Apa? Sedulure loro wis padha gedhe-gedhe. Kena diarani dadi prawan. Neng lah ora karo mungsuh yen wis seneng karo kakung liya. Ngene wae. Neng sinasa menika mungsuh wong kula tresno. Galuh Ati Galuh Sari. Aku ora kepen krungu ucapku kowe tresno karo mungsuh. Yen tetep kowe mbrong ora manut aku Kakang, becik kowe tak pateni karo kowe. Mas Hadipati tak gugu kandhane ning tenten aku semireng Kakang. Wong teno. Dukani kalian. Mboten napa pripun? Hadipati linggo. Kula aturi sabar sawetara. Sabar niki pompon telas sabar. Kula niki kewirangan lho Bapak Guru. Kula aturi ngracut Bromantyo panjenengan. Kula niku gugu napa sing panjenengan dikake. Kula ngrumasani panjenengan dadi parantara lek kaya ngono to Kakang. Menika lho. Barong Sulakso. Nek wusananipun Bapak Guru Barong Sulakso. Kados pundi nggih? Sasampunipun kula gatekne. Adi kula pun kula perintah kokon maju pun Sari Galuhati. Hampir sapa ta? Sampun kelampahan campuh perang. Niki enten kelampahan sakwise perang iki ora perang gegelutan niku mboten. Probolinggo kalian pejajaran. Ning niki durung rampung. Dereng rampung lek ajeng rampung pripun Senopati edan kan. Ampun maido dateng keng kadang kekal. Jenenge piye ngono karo sedulure kok diedane denke. Lha kok ngoso kedanan tenan apa ora? Lha kedanan nggih nggih ning rampung ya ngaten lho. Nek lek kedane karo citrane si Senopati saka pejajaran. Salah Senopati saka pejajaran. Garuh Pati Garuh Sari. Kowe ujan-jane ya luput. Lepat kula manggen. Sing kula salahne niku kudu ngrumangsani. Nuwun sewu Bapak. Perkara niki sing boten kula salahke boten tiyang sanes. Panjenengan sing luput. Ampun kuatos. Ngono Kakang. Kula tetep badhe tanggel jawab. Nuwun sewu, Bapak. Kula mboten badhe main ben dadi Kanjeng Adipati. Awit Kanjeng Adipati tumindak menika sedaya saking nerjaripun Bapak Warsi. Bapak sing ngendika, nggih, kita ngilet, ilen, kidul, ngidul. Nuwun sewu.
ngeles dateng rodani paprentahan menika pun benten dateng lising tiang wong numpak utawi nitih turangga ora gampang to yen nitih turangga nggih tetegaran pedhot lising kejungkir sing ngrasake lara sing nitih kala menika ben siji sing lara nah en rodani paprentahan nah menika akeh kawula menawi lena nggih to ingkang cilaka mboten namung sembahan nah sedaya para kawula raja mandhaping para kawula sampeyan ngrasakaken dados korban kula monggo pirama dipun sepuhaken wirah sedaya menika kedah gunakaken mulir budi budi daya kirang-kirangipun ampun mangcu dateng kadang kekale iki lupa kok boten dipaedo niku pripun mangan piye iki lupa tak jadi kula niki yang kadang menika sakjane ta luput iki dereng rampung rampung kedah ginaken cara cara sing pripun malih karti sampe karti sampe kok sing kados pundi wati pirsa anak Mas Adipati pejajaran menika wonten putra kalih cacah setunggal munding kusuma bagus bagus ingkang kalih pawesti namanipun Retno Wulan ayo putri Pita. Menapa sesambetanipun kalian kawon tentang peperangan menika? Gambil. Menawi kelampahan kulaan saged tidra wontenipun Retno Wulan. Pecengisan mujeng. Dengane ku malah gumujeng. Jujur ku merga panjenengan sing malah cengengesan sak menawa. Wis luput lan guyang duwe kadhe ora kelo dijago jatuh kaya ora diguyu. Pripun ta piye apa? Ya pun kula nggih pun gedhe-gedhe yen kula tresnani kalian kakung. Senopati saking pejajaran kita sih Joko kula kita sih kenyal dereng nate caket Joko wong menika mboten lepet ora gandung sapa wong bocah menika menika kados putri kang kita dipun lampahi putri pejajaran sudah dipun tolong oke ora percaya kali adi-adi Kakang titip negara nggih kula badhe bidal wonten pejajaran niki lho kalian putri kula colonge putri wonten pejajaran padha wae sami mawon penjenengan lho Kang ampun nyolong nyolong iki ora kanggo aku ngerti kula ngerti kula ta ora percaya anane penjenengan nyolong iki mergo kagungan pamrih nggih penjenengan yo durung kagungan garpa pripun mongko kabar ingkang kula tampi putri saking pejajaran menika ayu nggih Bapak. Patake Kang Mas Linggo. Patake ngopo? Panjenengan iki pirsa. Wong wadon lawe paribasané kudu dilirik. Saya-saya engko pirsa wanita sing ayu. Mangkir Mas. Menika lan. Menapa malih? Boten benten kalih patihe iki. Menawi pejaman niko badhe tumindak nyolong niku saru saru napa kula utusan yana batik menika ing kelangkung prayogi Kakang Patih Linggo Pati Linggo Pati nyolong wonten putri ora tak ambal Retno Wulan tumandango gawe saiduko kaya sing Thank you.
kurang. Tak iki lho yo kok ora yo waras-waras iki mlebu lho. Jane yo kepengin mari to le, lah iki ditene nek wis wong tuwa terus kon piye meneh. Ya anak lanang siji. Jarene pamit lu mek kayu yo kok ora nak mulai-mulai. Jadi pangan macan tak piye bocah iki mah yo. Thank you.
Dok. Sibo. Hati-hati, tak bisa elek jalan itu, weh.
totale duit ning guri kuwi iso ana pira? Lah aku lho gumun karo sampean lho, Pak Nek. Gumun apa meneh? Lho sing ditakokke kok totale duit mbok liyane. Kowe iki wong wadon kena jak sugih apa ora? Lho kok ora kena apa kurangnya to, Pak Nek? Lho bondo nganti nglumpuk semene iki ya. Mergo wong wedok direwangi tirakat. Ayo nih ngono iku nek wong lanang pikirane ora meremit ya ora iso sugih kaya ngene. Lho ngono kuwi ya karisimu bengke kok. Ngobeng ki apa? Lah kowe iku cara lara kendaleni ora kalah kaya ngene iki. Ora kelaru mangan aku kowe. Lho dadi aku iki wong wedok ora tau bener. Kowe tak kandhani. Apa aku iki kurang trimane? Kowe iki tak kandhani. Kandhani apa? Nek ana wong nyelah dhuwit sing ora nganaki, leren. Ini iki lho. Ana nyelah dhuwit, anggere nyelah. Lah sido melarat kowe. Pak Nek. Lho jane dadi wong sugih sampean iki ya ora kaya ngono kok. Piye? Dadi wong sugih iki ya nulung karo tanggane. Nek butuh nyelah dhuwit, ya disili rasa nganaki. Apa? Nulung. Lewong ditulungi ya ora gelem nyambut gawe. Pak Nek. Ora sampean iki urip. Ya? Urip iki diganjar sugih. Iki jane ora kaya sampean ngene iki kok. Alah. Diganjar sugih, pendak-pendak ana tangga butuh duit, nyelah duit 10 juta manah dadi 15. Lah, ngene iki lho, kakean anakan Pak Nek, sok sampean nak mati nyemplung neraka. Ah. Kok mikirnya mati? Lho kok ora mikirnya mati? Iki ning donya, anturine kepenak ya. Wong mati kok tau mati apa ya? Ya ora tau mati, Pak Nek. Aku nek. Lho nek dunia awake dhewe ya mikir, Pak Nek. Jarene dadi wong sugih kuwi diwajibke dono driyah. Iku omongi wong melarat. Nyumbang nek ana wong melarat, sing ana ya. Iki wajib dibantu jare ben entuk ganjaran, sok nek mati jare munggah swarga ngono kae. Swarga. Ya kaya sampean sugih. Tak kandhani ya. Mlepunung nek arep dikonangi. Ngomong ngono iku, iku omongi wong melarat. Ben si sugih-sugih beda wedi tak kandhani. Kok omongi wong melarat? Lho rumangsamu lho Pak Nek olehmu mikir, lho pikirane isine kok ala wae. Ora tau mikir sing apik, sing dipikir kok nglumpukke donya sok kapan duitku akeh. Lho duit ngene iki lho kanggo apa? Lho nek mati kira digowo Pak Nek. Lho duit kanggo apa? Nek bentok. Lho nek mati ora digowo Pak Nek. Ngerti ora sampean? Piye? Nek mati ora digowo bodo donya. Lho ngene donya lho apa karepe ketuntutan ngono. Pak Nek, lho sampean iki ora ketang sugih. Nek kula iki kuciwa karo sampean. Perkara apa? Lho kok perkara apa? Lah duit akeh aku nek blonjo ya dipesti. Eh? Kok pengen mangan enak ya ora keturutan. Lho. Isih kurang. Lho kok ora isih kurang? Tak kei blonjo bendino ngono iki isih kurang. Lho sampean iki nyekai blonjo aku piro, ha? 3000. Baleni. Kuwe saben dino tak tanjek 3000. Kurang. Apa ngajak melarat tapi kuwe? Lho, Pak Nek. Takok tangga teparo Pak Nek. Lho duit 3000 iki kena nggo apa, ha? Ya, lho sampe barang larang. Lho sampean iki numpuk duit peti-petinan. Lho wong wedok kok nerima sedina dijatah 3000. Lho duit 3000 iki kena ngopo? Ya iku dalane wong sugih kaya ngono iku. Lah saiki kok tak kandhani. Jadi pengen sugih nglumpukke duit duwe mandi pangan ya sampean iki. Nek kuwe ora iso layakno. Ora iso blonjo. Kowe tak warai. Lho duit 3000 kok wong wedok dikon layakke. Oleh layakke iki piye? Duit 3000 kudu entuk beras, entuk lenga, entuk lombok. Lho ngene iki lho. Ngene iki lho. Wong wedok kaya aku ra bingung ngumpulke duit 3000. Lah carane, Cak? Lho carane piye, Pak Nek? Ah, carane yo ngene. Duit 3000 gawe ning pasar. Duit 3000 gawe pasar. Lebu toko beras. Lebu toko beras. Kowe takon beras iki rego piro? Aku takon beras rego piro, Bu? Terus nek wis didohke. Tak me conto, tak tuduhke. Sak jumput plek. Lebok nek kantong. Nggo conto. Nggo conto. Kira-kira wong ning omah gelem apa ora? Kalih toko meneh. Kalih toko meneh. Takon meneh, sak jumput meneh.
Lah 10 toko 10 jumput. Oh iya. Wes pasak iki. Ah terus? Lah nek carane kowe apa tuku lengo? Nah, tuku lengo carane? Takon kowe duwe lengo. Bu. Jare emplewerno. Jare tak kawerno. Jare kawer klep nang lengo. Telok ke lengo terus. Pas ping aleh nggon mbok peres. Lho ngono carane. Carane wong. Dadi sampean iki jatah aku 3000. Dadi carane ngayake dhuwit 3000, aku dikon turut-turut ning pasar njumputi Brasilian sing duwe toko, ngono. Bojone dikongkon ngemis, ngono. Dikongkon. Lha kowe jenenge apa? Lho, contoh kok. Lho contoh kok saben toko dikongkoni. Dijumputi Brasil, jare dicemplungke apa diperes. Lho sampean iki lho, kula niki jane lho, nek tak pikir-pikir pane, kula niki kok sampean getun. Lho sampean iki jatah aku 3000, nek ora pinter-pintere wong wedok, lho sampean iki lho, bejo duwe bojo aku, nek ora pinter-pintere wong wedok, ora iso nglayake dhuwit 3000. Bejo. Lho ora bejo sampean entuk bojo aku, lho wong wedok dijatah sedina 3000, lho nek ora wong wedok sing nerima, ora gelem pane sampean pikir. Lah iku dak kowe. Duit jatah kanggo cara kaya ngono nglumpuk. Mbok tukono kalung rong dina bablas ilang. Kok rong dina bablas ilang? Mbok nglumpukno meneh tur gelang rong dina bablas ilang. Lho mbok apa? Kowe iki sing kliru. Lho kok aku sing salah? Kowe tak kandhani. Kandhani ngopo? Angger ono gedenge tangga dibuka ate buah. Lho ngene ta apa? Lho iki kerukunan tangga. Lawang tulisi ora nampa besek. Ora nampa besek. Ora nampa besek ngaleh kerdus tulisi meneh ora nampa kerdus. Dak ngono. Oh, dadi kelakuane sampean iki ngene to. Nek kowe isin karo tangga. Lho kok ora isin? Ana wong moro ning gone ndek gawe, melu moro. Nene moro? Jagong. Jagong terus nek rampung jagong. Jagong. Heh. Ono panganan jebuke melu mangan ngomong-ngomong kancane do ngeturke. Aku te melu kaget, kayane mulih. Wis ketok kumpulan. Dadi ngono ta pikirane sampean. Dadi wong wedok dikon isin-isin kumpul tanggane nek ana gedhe dibuka kok dikongkon ngumpuli tok, ora entuk buo, ora entuk nyumbang. Lho sampean iki sugih nek kaya ngene iki, ora ana gunane sampean urip, ha? Lho. Kok ora ana gunane urip piye? Lho nek gunane urip ngaten iki nggo apa niki? Wong kece donya brana, iku kajeng. Sapa sing liwat karo omah kowe do jeborok kuwi? Pakne, nek sugih kaya sampean iki tangga teparo ora ana sing ngajeni sampean. Sapa? Lho nek sampean iki dadi wong sugih kepengin diajeni, iki seneng nulung karo tanggane, seneng awek, seneng dono driya. Iki lho arep diajeni tanggane, nek ana tanggane liwat omah wae dumu-dumu. Lho beda sampean sugih, eman-eman nyumbang tanggane, nek ana pintu dibuka ora entuk moro. Lho, iki lho nek ana tangga kepethuk sampean, oh iso-iso nek ana ketemu diuncali watu. Dono driya awe, digo lengganan. Wong mlarat madhep. Ora rene. Iku lho Gus seneng dono driyah. Dono pegawe. Dono driyah iki awake dhewe sing duwe karepane. Nek kono iki ora kaweni ora bakal njaluk. Suwe-suwe kono kok bosen dadi bojone sampean. Ora usah ngono ora bosen. Lah aku tuh golek bojo 10 ya eta. Lho golek sampean arep golek bojo 10, kula ora getun nek sampean tinggal. Oh enek ape. Nantang kepen mangkikil. Lho, timbang kula dadi bojone sampean sugih numpuk bondo-bondo, ning kepengin apa-apa ya ora tau keturutan. Duwe wong ditumpuk tok ora tau dilayake. Lho, iki lha kanggo ayem-ayem pikir. Oh, dadi duwe mau digowo ingetan tok. Dina pikire wis ayem, uripe iki ya umure rada dawa. Lho nek duwe dhewe dipangan apa iso nemu, apa iso dawa umure? Lho wong ayem mangan sedina sepisan. Iku nawang ayam wis lemu tak kadhe. Oh, dadi ngono iku to sampean iki pikirane. Sing dipikir numpuk dhuwit tok, ora mikir, aku kudu mangan enak, aku kudu kae. Kowe masak kurang mau? Arep masak arep ora dimasak apa? Loh. Loh beras entek kok masak. Lah ngene.
ini ono lengo. Wes, ora kene jangan ngambut gawe ya wis kaya ngene iki. Nek kowe semua masak, wis ora iso mubengno pawon mergo belanjane kurang. Tau bengi dhewe. Ya bengno, ora geton aku. Lah timbang wong wedok dijatah sedina 3000.
dolar nangis. Kenapa? Kok tangisan kenapa? Kamu rasa masa? Si Bobo mati. Syukur. Lek si Bobo wis mati syukur. Ben ora ngribet-ngribet ya. Para apa? Arep ngerti no si Bobo ra apa. Lah ora ndak apa-apa kok ndak apa. Tak tinggal. Lah utang akhir mene utang. Ora mbokmu ora kuwe. Ora iso. Mule. Kowe kok anggere ora mule. Apa aku bare mrene kok isih ning kene ae. Asana boy. Kok malah lungguh nang ngisor iki piye to? Mau ora katawon lungguh nang dhuwur. Wedi sapa? Ora ning sing ngamuk, wis lungguh ning kene, lungguh ning kene. Ben ngisor ae. Tenan ra apa-apa. Aja karani lek jahat lho ya, ora lungguh ning kuwi lho ya. Iki mangan sikane. Mangono kene ibadah mangan. Thank you.
Oh, my God.
mati tak sepura aku lho, kan? Kowe adalah gelemu le, tak jejek bisa malah. Gerak sih kau piye? Apa bilangnya aku? Ada apa? Nasib.